Lah dokter, halo. Aku rumba-rumbu kurang-kurang dino. Dokter. Niki kula gadah dulur. Lah niki nembe sakit nih, awake panas. Nggih, nggih. Nganu sakit mriki mangke kula Sherlock. Kula Sherlock teng mriki nggih. Estu niki. Halo. Halo. Kali dokter. Kali. Dokter niki. Halo. Halo. Budek lho, Tem. Halo. Halo. Loha. Matamu ya. Niki kula telepon. Halo. Loha. Loha. Halo. Tes tes. Krik krik. Kowe jane telepon sapa ta kok krangkrik-krangkrik dhewe. Iki lho ben Telepon dokter aku ben diobati. Halo. Halo. Passwordnya. Kok password? 01 ganul-ganul ampet-ampet tuntung gentak. Halo, niki dokter ta? Dokter. Ora bengkel sepeda. Oh, alam bengkel. Sing mbok telepon iki sapa ta, Tem? Dokter. Lha kuwi ning kono lho dokter. Jarane lebokno Banyol terus tak sewaduk. Ngomong ngono. Aduh. Ngerti kandangmu to? Kuwi jaran apa tekek? Jaran iki. Daran. Jaran kok ndas karo bokong gede ndase. Halo. Halo. Paspornya Ciwalakaci koko beluk. Aku gak percaya karo dokter iki. Paspor yang kedua. Pasport. Password. Pas. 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 What? What? Password. Pasport. Pas. Pas. Word. What? Password. Pasport. Kok pasport? Ngomongno baleno pas. Pas. Pot. Pot. Pasport. Pasport. Iya. Iki gek lakon apa to? Turun. Tem. Dokter iki to. Tem. Heeh. Liyane iki lah. Sing terkenal ya iki paling manjur paling mandi ya iki. Awakmu wis aja Iki dokter kewan kok. piye to iki dokter pinter kok dokter. Percaya aku dokter ora? Gak percaya. Iki wis teko awak. Gak percaya. Awakmu ngajeni Apa enek dokter muntel koyo ngono apa enek? Gak percaya. ya jen ana dokter iki lho wis teko. Kowe arep nuduh ijazahku palsu. Ora, tapi aku ora percaya dedeke dokter iki mesti resik gede dhuwur. Lho, nek koyo ngene iki malah koyo onde-onde. Tapi sing paling Aku dokter bonsel. Apa enek dokter bonsai? Pak dokter. Pak, Apa? Wong loro? lho iki piye to? Aku iki mau butuh sampean pil. gregesi wong gregesi piye ngomongnya piye ngomong. Pak. Aku kurang natural. Aku njaluk sama Gemeter nek. wes iki lho. Nulari iki lho. Dokter kok nulari. Iki laku panas. Iki usum virus. Dalam pemeriksaan harus ada. Percaya. Aku gak percaya. Iki kaya dagelan dokter. Gak percaya. Dokter sing paling mandi ning kota kene iki. Ngono kesuwur. Ini. Pak, Ora ngono asistene kok yo meneng ae. aku panas, ngeluh. Iki teklok. Tempat tidur iki lho ndi? Katanya tadi Tempat. ada. Ambene ndi ambene? Tempat iki teklok. Iki kursi. Loro. Teklok iki teklok. Iki teklok mari ngono kene iki sok-sok biasanya modot. Solusinya gampang. Gimana? Ketok. Lah alah. Iki lorone urung genah kok moro-moro diketok iki loro Mas. Manuto. Iki sikil Duduk. Sakit. Sakit, Pak. Wis loro. Loh. Yo wis ket mau. Sakit. Wis loro. Wis. Lah ya wis. Loh, iki piye tadi dokter iki? Tem,
Kowe kleru, nomormu kleru ketoke. Infone ning banner-banner ning perapatan-perapatan ning plang-plang dokter sing paling manjur iki. Profesor Doktor Kirun MPD Tungtung Gentak. Lho gede. Aduh, hatiku gak penak tetep. Manuto, iki dokter sing paling manjur ning kota Daksia ya iki. Apa? Panas. Daksia. Daksia apa? Piye, Pak? Pripun? Usus buntu. Lah, urung diapa-apane usus buntu. Percaya apa ora? Mboten. Percaya. Pak Ron, percaya Pak Ron. Percaya, ini Pak Ron. Kesidi. Kesini. Kesini Rono. Kesidi. Panas ya? Nggih, Ada rokok Mas, satu aja. Panas. Panas, Mas. Karo lungguh sih, Lungguh, nggih. pemeriksaan lungguh sih. Enggak langsung disuntik toh. Oh, diperiksa tuh. Panas. Panas nggih. Udah berapa hari? Sekitar seminggu. Coba Badut. Ora mekan lu. Jere panas. Nyapa? Iki dokternya gendeng kok. Wong panas sih. Lah wong panas sih nyemet rokok iki. Ya Manuto kene ngetek sik kuwi dokter beda-beda. Yang jadi dokter siapa? Jenengan. Sampean yang sakit. Pasien. Pasien harus percaya dengan Dokter. Profesor Dokter Kirun Tungtung Gentak. Panas toh? Anu pun boten. Oh. Ceritane awakmu panas. Lah timbangane digawe nyemet rokok wong gendeng kok kok. Iki ceritane ngono. Panas tapi semlumut. Mondo. Dengan duduk aja. Nanti kalau sambil geletak penonton nggak tahu. Oh iya. Kacamataku nih. Dokternya pikun. Wis tuwek dokternya pikun. Kowe lara-lara lho ya. Nggih. Dokter ini perlu penelitian. Iya. Kalau biasanya yang kecil itu banyak pakai bioskop itu. Untuk Teleskop. teleselub. Ya, teleselub. Ini kacamata dari luar negeri. Enggak, ya benar Pak Dokter. Kocok maling kowe. Kok maling piye to? Lara rung ditambani nyolong kacamataku. Kuwi ning dhuwur kuwi lho. Ning dhuwur kuwi lho. Ya Allah. Sesuk aku udunah aku sesuk. Urusan. Panas, tapi mondo-mondo. Tidak. Oke. Sudah, diperiksa Pak. Oh, cerewet ae. Belum diperiksa. Dem, Nyapone. Wis Manuto ae nyapono. ketoke jebolan lawang gendeng wong iki ketoke. Tenan. Gendeng piye doktere yo. Lah pasien ra apa-apa disempret bal-balan apa piye kacane? Dokter sing paling manjur di kota Daksia ya iki. Sida apa ora? Sida. Kowe nek aku biasanya ada telepon ngundang saya. Terus nggak jadi sakit. Nggak jadi mau tak obati. Terus Tak suntik mati. dem. Nyapone. Lihat kacane pe dipateni anak cilik-cilik. Lah awakmu butuh tombo apa ora? Toju Dina, toju. Lho, kok dadi Neneng boi. Ya Dadi bleseran. Madura. Ya ngocak boi mun pening beres. Bapak. Dokter terkenal ki. Bener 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 kok bener bener. Iso omong Madura to. Alah tak awur ae. Ngono yo ngawur lho. Profesor Dokter Dokter Kirun Tungtung Gentak. Jelas. Sing penalti iki lho sapa? Lah awakmu pelanggaran kok Iki gawe apa Jal? Untuk melihat sinyal-sinyal barangkali kena THT engko awakmu. Dadi No. sing Kok iso sinyal lho? ungu ora. Lah kancane laptop apa HP apa piye kok masaku sinyal iki lho. kan butuh dideteksi. Apa? Sakitnya mulai dari kepala, mata, pundak, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki. Nyapone.
genah guru PAUD iki kita. Dandanane dokter ngono lho. Sido. Iya, ayo saya ndang suntik kan ndang rampung. Alatnya, Dik. Ndang disuntik, ndang rampung lho. Tak lihat dulu. Jadi dilihat dengan apa? Anu, untuk melihat matanya dulu. Kak. Hei, Nyapon. Nyapon. genah banser mbok jakno. Banser piye? Lah kuwi Dokter. banser kuwi. Ya le keprecepet. Ini tolak penyakit. Nah. Penyakit teko kulon. Baliyo ngulon. Penyakit teko etan. Baliyo ngetan. Penyakit teko kidul. Baliyo ngidul. Penyakit teko lor. Baliyo ngalor. Tutu gentak. Dokter iki aku Nggih. do cerewet ae. Lah iya. Ndang lungguh. Nyapon neh, awakmu nggih masalah Anarkis. Ya tepak tok. Kekuatan kepalamu sampai sejauh mana? Lewi. Sing lara genti awakmu tem. Ayo. Genti piye wong sing lara awakmu? Dokter itu cara memeriksa beda-beda. Lah iki wong iso lho waras dadi jeleput ndase iso Anu tok. Pengen waras apa ora? Tak lihatnya dulu. Tem. Nyapa? Iki piye ta malah matane dhewe sing disoloki. Ngapunten Pak Dokter. Apa? Walik. Kualik piye ta? Walik. Merip iki lho kok iki malah mbok coloki matane dhewe. Sing ra ketok matane sapa? Jenengan. Sampeyan. Lah yo sing tak coloki yo mataku kok. Maksudnya ngeten lho Pak Dokter. Oh, Niki kan dokter pasien. kucluk. Jenengan dokter, jenengan gak ketok sing terus niki dicolok. Kowe kok ngajari aku. Dokter aku. Oh, iya. Lungguh ae. Mau jarene gletak. Piye? Lihat ilatmu jik apa ora? Ya Allah, dagelan kundang ilatmu cawang. Lah iki ula apa piye ta aku iso cawang iki. Wis tak manut to aku. Nggih, cawang sedikit. Delok, tak deloke. Aduh, Pak. Ngono. Pindah liyane dokter iki. Sing paling mandi di kota Daksia yo iki. Tadak liwat kok makrotok ngono suarane. Itu Kuwi. berarti penyakitmu sudah keluar. Keluar apa metu teko nggonmu dhewe makrok ngono. Kowe ngentut kok. Saya alihkan di perut saya. Elah alihkan apa? Kok jenengku percil lho Pak. Pret. Beda dokter beda cara. Lungguh. Udah, Semprit Terapi aku wi ini. mau. udah. Sempritan. Sempritan lho mbok gowo dhewe. Mbok gowo dhewe. Ya kuwi. Wah, alah. Dua terus tuwek lalian. Duduk. Ya ini. Mangap. Nah napas. 1 menit kuat. 1 menit. 2 menit. Kuat. Setengah jam ya. Mati. 2 menit wis ra kuat kok sampean ki enek-enek. Pengen mati dah. Boten. Ingin hidup sehat. Oh. Pak dokter ndang disuntik. Kosek to. Perlu analis. Analis apa analis semprit? Sakitnya lama atau baru? Jawab apa sing mbok rasane piye? Sepelan lawas Sing mbok dan rasane satu. piye? Sakitnya udah lama atau baru? Baru. Yodium. Kalau lama? Lama? Salep. Oh, apa iki berarti profesional. Wis Udah panas. Panas. Lama atau baru? Baru. Yodium. Kalau lama? Salep. Oh. Mata. Mata. Penerangan. Penerangan. Pandangan. Agak buram. Buram. Lama atau baru? Baru. Yodium. Kalau lama? Salep. Ini Baru. yodium. Kalau ini? Salah. Oh. Ra duwe kanca-kancamu kok ra duwe. Ayo. Nek ra kowe karo aku ra iso. Ayo ndang iki. Dok. Kosek to.
cerewet ae. Ayo golek sempritan ngono. Apa? Ora. Golek apa? Sing nggo ngono kae lho. Apa? Oh lagi. Ya ampun. Wis tuwek. Profesor Doktor Kirun Nunung Gentar. Jelas. Duduk, adab sini. Ya. Gimana? Iya tetap. Manut toh. Halo. Wongko Kris. Lah ora kupingku malah kaya sondorek. Sama niku wale lho, Dok. Manuto. Sama lho. Dokternya siapa? Jenengan. Wis manuto pokoke. Manut tapi lak bosok. Lho. Iki dokter iki kocel kok. Kembung, Dok. Kembung. Kembung. Luwe. Kene dicelek niki kene. Dokternya siapa? Jenengan. Ayo. Kowe bar mangan diesel. Loh, lah kok diesel? Lah urek kok. Wis, Pun. Oke. lungguh Oh ya, sontek ya. suntik. Oke. Pokoke awakmu manut aman. Nyapo. Nyapo. Cari njaluk suntik. Wis. Nih nyapo. Ya cari njaluk suntik. Kuwi sontek iso sak ngono gedine. Kuwi dome masa sakmono kuwi. Kuwi jane sontek sapi kok menungso ora. Maaf. Setelah aku periksa, kamu sudah kena komplikasi Dilu ya komplikasi. antara penyakit gemar menggambar Demam berdarah. Darah. dan ini kalau yang lain kan buka. Ini tembus pandang. Piye maksudmu sontek tembus pandangnya piye? Maksudmu piye? Enggak perlu nglorotne kathok. Oh. Mergo silitmu elek ya kan. Pak yo langsung jelas kuwi lho. Jadi Ayo. iki langsung tek Cak. masuk. Masuk. Pak dokter, kemarin katanya matanya juga kabur, lu apa perlu disuntik Pak dokter? Apa? Matanya. Tetel. Duh, kok iso ditetel. Motone dicopot. Wow. Diganti motone bandeng. Ben ora iso kedep. Kang manut to api lu Kang. Api wi. Api opo? Minta di atau di tangan. Tangan bisa. Loh, tangan bisa pokok bisa. Yang paling mujarab Di mana? nggo nutek. Sip wi. Wah, iki jane dokter ngerti ora tuh iso utek di Aja maido lho. Oh iya. Aku nek wis kadung koyo ngene, ora berobat neng aku. Tikten ono. Suntik mati. Ayo, murab suntik mati. Iki lho wis. Ayo. Tangan maju. Orang tuh kalau mau suntik tuh ya diuyak sih. Nah. Oh! Sing diuyak sing disuntik sing ndi? Sing tak uyak mengira. Lah kok mbok suntik kok Lali. Wis manut to. Ki njaluk pirang liter? gak sampeyan jane nyontek apa bakul apa kuwi jenenge migas kono. Iki suntik Ki njaluk pirang cc ngono. Siti ae penting sehat. Sithik piye ta? Lho, iki lho colno. Njaluk obat apa? Sik, engko ben mutul dhewe ngapun. Iki piye dokter iki karepe dok? Lho, biasane utul dhewe wis suntik otomatis kok. Nah. Otomatis apa lagi lah sampe ra ucul ra iso lungguh no kancane. Nganggone remote ngono. Wis engko tak jamin 3 dina kowe Sehat. mati. Obat apa sing boleh-boleh? Ledak. Ya. Letak. Lho Mas, Nggih. obat ya. Diombe sedina sitok. Dadi kapsul iki Diombe sedina sitok. sitok. Iki kapsule iki. Kapsul iki. Nek iki dilepone dilokok klek ora ambekan 3 menit. Bongko ngombe kapsul iki. Nek cilik wis kapsul, iki samsul. No. Nanti cilik, Dok? tak bikinkan resep. Ya. Jadi bikin obat ini. Antibiotik juga anti uang.
Anti uang. Anti duit. Oh iya, berarti ra nggih dhuwit ya. Sik. Wis ya. Urung. Akeh men terus bar suntik ya wis teke obat. Dokter iki suntik obat selesai. To manut Per, to. perbane, Dik. Tembung iki. Lha kok diperban barang iki lho aku lho ora. Aku ora langka ora apa-apa. Ben ra mumet ngono. Lho maksudnya Tolong Dik didampingi, Dik. Dik, Maksudnya? ini namanya siapa tuh? Kula selentem. Dek selendem ini adik saya. Oh, ngeden. Selendem. Selentem. Dik ngeden, monggo benar. Kepala gak pusing. Kepala gak pusing nggih. Dampingi, Dik, Wis to. dampingi. Awakmu kuwi dune manut wis. Iki jane apa iki? Yang sakit kan kepala. Kepala, toh. kepala. Tolong. Iki piye iki jane? Piye Deden? Lha sing lara aku wis. Perbane iki lho. Manut to wis. Lho kok manut piye lho kleru lho, Pak. Lho, Sing lara sapa, Pak? ya sak keneke wong aku ki sak gelemku kok. Iki Wong dokter paling sosial ora lara ya tetep tak ngono kok. Ditahan ya, Dik, ditahan dulu ngono. Iki ndase radek mumet. Iki arek iki uteke radek blesat mergo mikirke DP omah. Karo kalah karo sing wedok. Sing wedok ra wetenge. Iya, iya. Lho ngerti lho iki. Ngerti kok. Mangsamu. Pak, sing lara aku Ben sak keneke kok dadak. iki piye? Iki piye? Sing to. Sing lara ki aku, Pak. Iki kudu lara. Lho, lha iki wong sehat walafiat kowe. Nek petro aku kudu lara kok. Oh. Sampeyan piye to wong kudune lah sing lara ki sapa? Wis to meneng penting waras ngono. Lha iki ora nyapa-nyapa lho, gak nyapa-nyapa ya. Dok. Kula waras kula. Kudu lara. Mumpung enek pengobatan gratis kok. Wis. Tapi sehat lho kula. Tolong yodium, Dik, yodium. Tapi tekan yodium barang. Yodium anyar iki ngono dadi. Lungguh to ning kene. Yodium anyar niku. Heeh, ki yodium gaya modern. Anu Dik untuk betadin supaya anu ki Dik tolong Dik betadin obat tabur dadi ngono. Aku ora ngerti aduse adoh ngono. No, wis. Penak dem. Ayo duduk. Aku kok iso sehat ya. Sehat. Sehat. Aku wis sehat. Aku gak mumet belas. Infus. Kok iso gak mumet belas sing gumun. Gak mumet sing mesti kene. Ngapunten Mas Panitia, nganu toilet terdekat pundi nggih? Ora lungguh tak rusak lho Wenggo. Ya gak Manut para? Manut. Ngomong. Betadin kok rasane legi ya. Iki ngentok terus iki. Getingne sesuk kuwi. Apa nek geger dikene nggonku iso ndret. Kurang minyak ikan, Dik. Sampean kurang omega 3. Minyak napa niki? Minyak ikan. Ya ora terus iwak dikene ngono. Sik to. Iki pentil mobil. Sik enek iwake urip iki. Perban sing keletan, Dik. Sing keletan. Apa enek iwake urip lho, Kang? Jarine. Sik to. Niki kula pun sehat to kula. Tapi infus ngono. Engko ben gak kumat mencret neh. Koyok nang anu ke. Ke. Wis. Obate legi ya. Engko nek entek diseni dhewe ya, Dik. Lho, iki jane piye to dokter sampean kok iso ngiseni dhewe? Ya sampean petugase kae sing ngiseni. Lho, iki kok iwake nek gedhe iso dipenyet. Penyetan. Iki jane dokter. Duduk. Sing kleru ketok. Kula melek. Lunggo. Kleru aku iki mau nyaluk dokter iki. Pun nggih. Pun matur nuwun. Ada yang nanti kalau saya nggak bisa datang, ini enek perawat senior. Oh gitu. Ada yang merawat sampean nanti sewaktu-waktu infus kurang. Tolong anu Mbak perawat anu sama anu kesapu tangan. Perawat lagi munggah ae wis ayub-ayuben. Wong perawat lagi munggah ayub-ayuben. Pak dokter. Iki kesenioran lagi. Lha iki mlaku
Lho kok kowe tenan kene? Iki sapa? Kowe sapa? Lho ya mbok. Iki Suster. Halo. Suster Kabul. Suster kok kabul. Suster ya tesi to, Dok. Alah. Kowe pengen waras ki Pengen waras. senyumane wis senyum. Iki dokter hewan. Lho layak ora iso apa-apa karo mangsaku. Ngono Aku kok, yang merawat dia waktu kena kasus narkoba. Oh iya. Wis aja ngomong soal narkoba to. Aku wis kapok aku tak kandhani. Kayak pojok ini Pak Polisi lho nggih. Kamu pengen sekti? Apa? Enak Ngomong polisi. Lah kuwi Polisi polisi, lah kuwi Pak polisi. Jadi pernah kena kasus. Tak- Pojok nang ndi? nyapa? Ana polisi lho. Lah terus nyapa? Aku trauma kata kandhani karo polisi. Trauma nyapa? Aku tadi kecerek ngene karo polisi. Weh, ya ta. Aja sombong. Kowe iki Apa? alumni padha. Oh iya no. Aku no penjara luar negeri aku. Bangga. Di Hongkong no aku. penjara Hongkong. Hongkong. Lah iki. Hei, penjara Indonesia ki akeh. Lah apa kan biayaan nang Hongkong. Kok kene akeh kok. Sekti iki Kok iso sekti? tampilkan perawat sing sekti. Lho. Ini. Ki lho ngerti. Minummu teh, Iya. minummu kopi. Kopi. Ah. Bapak-bapak undangan teh kopi. Iya. Iki sekti umur 85 tahun. Ngombene obat pel prostek lho. Ngono. Kowe dokter jaluk tak tapuk oh piye kowe? Biar menarik pasien. Menarik piye prostek kok menarik? Jalanmu. Apa jalane? Ciri khas. Heh, Oh tangannya asam urat. wong wedok iki mesti ngene. Wedok. Ngene, gak ngene. Wetas. Oh tas. Iki apa iki? Oh tangannya ngene. Oh kiting. Cicing matamu kuwi. Lah iki ngene. Mlakune wedok ngene lho. Loh, iya toh iki. Loh. Iki awal dari stroke iki. Lho. Wong wedoke kabeh ngene, wong wedok masa mlakune ngene. Oh iya, gak ada ya. Tak kopet kapit Iki iso aku ya. tenan apa ora, Pak? Heh? Loh. Iki iso tenan apa ora? Matamu kudu diamputasi. Lho iki apa suster moro-moro amputasi mata iki lho. Loh. Manut awakmu lho. Nek kowe pengen waras, diamputasi. Lah iki apa aku sehat to mataku? Kudu lara matane. Lho iki piye iki? Nek ora lara malah tok culek kowe. Gak iso, gak iso. Kowe kok ganas. Piye? Bar Kok iso ganas men gitu. Beras ngombe prostek aku. Oke, duduk di sini. Ya. Tunggu. Ayo lho kene to. Ben sik. Nah. Tunggu. Kowe iki Ayo kene. aja kereng-kereng dijengkakne kowe ya ambruk. Tunggu. Iki jane iki suster kok iso nganggo iki lho apa? Suster ki biasa erake. Rene. Kowe iki ya dibayar ngomong kok, Cuk. Mau kapak nih. Ket mau ning bidek kene kono. Padha-padha entuk bayaran kok meneng ngene. Asisten kok. Asisten biasa. Oke, nanti kalau ada apa-apa tolong hubungi telepon saya ya. Ya. Oke, ayo anu Nang ndi? Nang ndi? Nang guri. Apa? Tak ancup nih. Ya ke belakang kita masih ada yang sakit ada 16. Lah wingi tak obati kan Mbak Sotek langsung mati. Wes iki mau nyonteke ngawur kok. Oh sing duyek kene disotek kene kok. Wes manut to. Manut apa ya? Brutumu to sing disetek. Ya. Wes. Ora apa-apa, engko Wes, kita lari, pengalaman. Dok. Terima kasih ya, Dok. Oke. Ya, wes. Aku tak lihat infusnya dulu. Oh, masih ada enggak? Kok ya angel mentos susu dadi kok ya ngono dadi ora ngono kan ya. Ngawur, Susi ngawur wong tuwek sumpah. Ben. Iki lho iwake iki lho, Pak. Aja mikir iwake, Tapi kamu. Iki pikiran nek dhewe kaya ngene iki lho, kowe klerumu. Golek dokter kaya ngono wong aku iki ora nyapa-nyapa. HP-ku. Wong aku iki ora nyapa-nyapa. Kok iso mbok golekne dokter model kaya ngono titen ana kowe sampe neko-neko kowe. Lah awakmu karepmu piye terusan? Wis kadung motor iki. Awara. Awar-awar. Woro-woro iso woro-woro. Wara-wara. Sapa wae Sing panunen, sapa wae sing kadasen, gawanen rene. tak emute.
mundur muka ora. Wonten apa? Pengumuman ini ditujukan halayak umum. Bagi yang belum umum, harap mendengarkan pengumuman ini. Karena pengumuman ini hanya untuk umum. Dan siapapun yang belum mendapatkan pengumuman akan mendapatkan toilet Umum. Sampeyan kok umum mulek kok Pak. Pengumuman iki lho apa? Ganti ya? Ya. Gak pengumuman. Enggak usah. Saudara-saudara, Lah ya ngono lho. bila mana Anda mempunyai saudara-saudara, harap berkumpul dengan saudara-saudara. Karena kalau Anda tidak punya saudara, pasti tidak akan mendapatkan Saudara. Mulek lho. Ngono muto, anak ngono muto. Sampeyan pengumumane apa iki ndang diomongne aku ben ro. Wara-wara. Iki wis bosok iki dina iki aku. Mas, Dalam kula niki utusan saking Dara Tumenggung. Mula saking menika, kula niki diutus Dara Tumenggung. Saperlu nggih. merehi pengumuman dumateng sedu perkarane niki. Nggih. Niki kan pengumumannya jam 7:30 lek mboten saged menika. Nggih. Krana sampun Pun ben aja dadi wonggo. lho. Kok sampean kok ngono terus ya? Ben ngomong kok mbok tak-tok iki Mas Sampi to. Sampean iki lek sing diomongne apa diomongne saiki aku tak ben ro. Ngono. Ya. Nih, Nggih. Iki lho wis suwe dokter kucruk iki wis. tau iki. Nih, Ah, iki lho. Pak Cil. Pripun? Arep diomong iki lho. Kamu Pripun? Arep diomong. Ngono ora? Mboten. Kowe iki wedak. Tok. Kotor. Najis mukhaladah. Pada nyau kiri. Pak Cil, Gimana? ini ada pengumuman. Kumaha ya kok? Apa mul? Ora ro aku. Aku gak ro. Gak ngerti. Gak ro. Ini pengumuman pada hari ini anak dari Tumenggung Haryo Muhammad Sukadir Iya. sakit. Terus Bila mana yang mengembalikan kontak sepeda Scoopy, kok iso teko kontak sepeda Scoopy? Kok sih? Piye bocah iki? Kok malah dadi pengumuman kehilangan. ini loh, anaknya Doronggong sakit. Hah. Sopo sing iso maras nih bakal oleh ganjaran. Aku sing iso. Ya. Iki wong Madura macak Jawa ya. Ora umum. Ojo ngerasani aku tak antemi kon. Apa kok tak-tok terus. Aku kate ngomong tak-tok terus. Sido ngomong tak kae. Ngomong-ngomong. Sumangga. Nuwun sewu. Ndoro. Iki nek mbok tak-tok gak sido main. Main bakul sate, main kene bakul sate. Bakul sate gondolmu kono. Mas, sampean nggak ngerti mas? Nggak ngerti, iki sopo nggak ngerti? Sapa iki? Ndoro Tumenggung kadar ya. Kadir. Ngomong apa kon? Pangapunten Pak. Kok ngerti ganti jenenge wong. Aku iki betenggung, Dik. Metenggung. Aku iki Tumenggung, Dik. Ngomong apa kon? Aku iki Lah iya bener Tumenggung. Aku ngomong apa? Metenggung. Betenggung kupingmu budek iku. kupingmu lho. Wong Temenggung betenggung jare. Keliru nih Nuwun sewu. Nuwun sewu Ndoro Tumenggung. Gak duwe dhuwit 1000 aku. Iki piye tegesane? Enek 2000-an iki angel dhuwit 1000 saiki. Kene wis tok wis woro. Pun sampun Pak iya. Wis kabeh. Sampun. Ono sing sanggup. Wonten. Sopo? Kula. Apa ngomong sik wong kok. Urung e. Aku tak omong-omongan sik. Ya. Sopo sing sanggup? Niko yang sing irunge mekrok. Sing ndi? Niko Kok gak
irunge gak ana sing megrok sing endi sih iki? Gusti. Eh. Niku lho Gusti. Wo iki. Lho, sing megrok iku megrok kabeh loro-lorone. Nikolo sing modele kaya Kula kukuk sahur. ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dhumateng panjenengan sinuwun. Mbok bilih wonten lepat kula. Nedhi pangapunten mbok bilih wonten lepat kula sinuwun. Yo tak tompoli. Pangabektimu, pangestu kuwe tampan nono. Kula tampi asa kekalih sinuwun. Kula petek wonten mustaka lumuntur wonten dada damel ngicalaken penyakit mengi sinuwun. Nambani penyakit mengi. Mugi ndadosaken jejimat kula. Dek, tak kenalno bojoku sing moblong-moblong iki. Aduh iya, Dik. Kene, Dek. Kang Mas. Loh, iki yo perlu dikenalno. Wong pemain, Dek. Iya, Dik. Kang Mas. Aduh, mati. Dek. Bojomu ndi? Iki. Iki wong delok. Oh, dudu. Iki lho rene, Dek, rodok rene, Dek. Niki lho Kang Mas. Apa, Dek? Putrane niki lho pripun? Ya kok dhisik kan aku yo perlu ngomong mbek awakmu, Dek. Niki Iki awake dhewe ketemu mek bengi iki tok. Sesuk lak gak ketemu. Ya pengen nyekel-nyekel wong jenenge bojo. wis tuwek kaya sing gamel. Alah. Kemayu. Iki anakku anake awake dhewe iki lak loro, Dik. Yo. Iya, Mas. Ah, makane iki tak tambakno. Aku ngenekne. Aku iki ngenekne sayembara. Sayembara apa, Mas? Lah ngono to, Dik. Ayo, iya. Aku jane kepengin megat mbak Are. Yo kate tak megat eman lemune, Dik. Golek sing model ginuk-ginuk ngene iki gak ono saiki. Gak ono. Lho temen, sing ono arek cilik ding. Aku gak doyan aku. Seneng aku lak sing Sinuwun tumenggung ginu-ginu. Tumenggung ginuk-ginuk. Hadir. Ngene ya. Sapa sing iso nambani anakku? Niku asale napa? Tak pek mantu. Weh, tok tok tuk. Bareng ngene iki ora dikentongi tuk-tuk. Berarti Wis ta. yen saged Loh, ngicalaken menika penyakit dadi mantu jenengan. iki yo apa iki? Sinuwun. Kabar. Iki sapa kok meneh kaya ngene iki, Dik? Mas. Lah awakmu mlakumu kaya ngono. Oh iya. Panjenengan. Panjenenganipun kok ya kula saged ngicalaken penyakite anak jenengan. Tenan. Saged. Iki mau pengumumane nek sing iso nambani apa sayembarane? Dipek mantu kalih Ndara Tumenggung. Dipek mantu. Nggih. Pundi? Sing saged pundi? Sing loro. Nggih. Sampean. Lho apa aku iku? Nah, mesti loro to kan mesti. Oh, loro-loro. Awakmu mau wis sinau to karo dokter mau. Wes. Pae ngene lho. Delok dhewe. Iku sing cilik, nek sing lemu iku loro tapi kadang-kadang iku. Sampun ngoten. Pokoke nek duwite gak ono loro nek. Lah nek duwite gak loro ngene. Gak loro. Pun. Mas. Yo. Aku iki tumenggung lho, Rek. Sing loro sapa, Pak? Iki lho anakku. Oh, alah dudu Lha apa aku kok netet-netet iku? Ngene. Rumangsamu petik apa? Ibu, Oh, enggak. Manu to, Nak? Manu. Pertama. Enggak kene pokoke gol. Piye? Pertama piye? Awakmu iku jane ngobati apa arep Iki obati. obat iku sing halus. Dokter muridnya dokter Kirun tung dentak. Kang, aku tak mudun sik ya. Wes kono ae. Iki kula selak garing. Nyantai, Bro. Santai, Bro, santai. Kon dadi opo iki? Santai kecap wae. Sakno rek. Pak iki. Aku gak patek yakin nek dukune iki. Gak ono liyane ta. Iki dukun liyane kok gak Frekuensi. Frekuensi niku penting. Niki penyakitnya gendeng bocah niki. Turunane bapake. Lho. Berarti bapake pripun ngono ku? bapak iki Turunane sapa? Turunane sapa? Bapake. Lah bapak iki Turunane bapake. Bapake. Awakmu kok ngerti nek aku tau gendeng. Kuwi genah iki. Frekuensine. Iki jane dukun tenan apa ora ta iki? Wes to. Mesane wong tuwek lho Mas. Dek. Iki piro? balonku ada 5 rupa-rupa
Hop, hop. Kira-kira atasane. Kanggo ora. Jenengan ngertos niki napa? Palu, Dik. Pusaka. Kok dhisik lah. Iki apa? Kaya kene kok pusaka takon apa iku napa niki, Dik? Palu ngene. Manut kali tabit sakit. Loh. Pusaka. Manut to. Sama roh apa iki jenenge? Ganden. Pusaka. Idumu nyemprot-nyemprot rene idumu iku. Manut to. Pusaka Pak iki, Pak. Ya, Napa niki? pusaka. Palu. Balik nono, Dik. Aku wis kadung ngomong pusaka tibake palu. Dat. Terus Wis, nak kalih niki mesti ngertos. Niki saking segara kidul sik ngidul. Ngidul maneh. Ngidul. Ngidul maneh nang ndi wong wis entek dalane. Australia. Buh, niki kan keturunan kanguru. Kanguru. Australia sik lewat maneh. Enggak, kok ngono mandek. Entek. Basa-basa entek kok ngono. Entek apa ning dine? ora tekan Dek. kelatan. Assalamualaikum salam. Aja dipalu anakku. Ora dipalu ki mung diturun. Iki diapa-apane sapa apa? Gatel. Gatel. Waras. Napa niki jenenge? Napa jenenge? Iki pusaka. Palu. Waras. Ampun. Tulung bojoku kenen gatel le bojoku. Kang Mas kok ngoten kok karo bojone mboten pareng ngoten to. Iki lho, warase kalian iki. Lah timbang aku. Yo. Assalamualaikum salam. Indomaret Alfamaret bisa. Bagian. Itu apa? Ono ya apa-apa, ono ora iso nduk duwe ngukur sik ra apa-apa. BPKB disubeti ya ora masalah. Lho, Malah utangan. wong donga kok tekan BPKB bareng. Pancen dongane bang plecet iki. Donga Mesti waras. Waras. lho. Pak, abot. Pak, kok iso ngene iki sebab apa? Sebab apa? Sebabe apa? Tak ngene nih, tak ngene. Lanyol. Kere. Urung. Gurung mari. Niki panas niki. Pon. Angine tok banter koyo ngene ya. Wes. Dek. Piro iki, Dek? Waras. Basa laras. Iki bapak iki lek nyambung anake kok tenanan dipepet-pepet nih. Tuwek bareng. Rek mumpung ono kesempatan Yo ngambung anake iki biasa ae, Pak. Nek sing ngambung ya bojone. Boncone wis bosen aku. Wes. Sing tak geloro iki. Loh. Lah kok pindah rene? Tak pindah. Ora kena lara dipindah kemo. Pindah nang wedhus Mas. ngono lho. Mas, iki to, Mas. Iki salah rasa ngene iki enggak masalah. Mesake Mas nono. Oh iya, sehat. Pun. Sehat. Ora mau kenane. Matur nuwun ya. Iya. Bapak. Matur nuwun le. Iya, ora apa-apa. Iya. Yang mangkono Doro tumegong. nuwun sewu. Jenengan ngadeg. Orang tua. Aku tuh ngucapkan ojo longgo aku malah dilosor le. Iki jane wedhus-wedhusan kok. Model piye? Doro tumegong. Saking bungai anakku mari. Nggih, Doro tumegong. Yo. Sapi niku sing digugu keluane. Yo. Nek menungso digugu omongane. Omongane. Sampeyan ngomong apa? Yen to aku iso marasne anakmu ape mbok dapne karo anakmu. Kok dhisik? Re, Dalem. Bu, rene. Kok Iki bocah iki anake wong gak duwe. Rupane yo gak patek ganteng. Yo, irunge mekro.
Anake dhewe iki ayu. Nek entuk iki aku rugi. Kayak ana duit sing akeh. Yo kono, pirang juta njeluke? Kok juta miliar? Miliar. Miliar. Yo. Stop! Aku wis krungu. sabar. Lambemu kono kuwi. Sabar. Awak dhewe kudu nglakoni. Aku mos ora duwe mbok nyek. Aku ora butuh duit munyok-munyok. Sabar dorong Mas. Sampeyan nesu aku iso dilokne munyok. Apa? Munyok sampeyan dilokne munyok. Lapor nesu pancen aku koyo munyuk lapor. Kok Aku lho ora duwe. Aku padane wong cilik klak-klak lungguhku diklelan diserontek-melentek tapi lak kowe dadi penguasa aja ngono kuwi bajingan. Sabar dadi cah apik, sabar. Aku lho wis nulungi aku. Dituku. Latihan dadi Dituku. cah. Ambene ngenyek sampeyan Mas dituku. Wong dinyek menungso aku dinyek ya apa? jarene kaya Aku koyo bener. Kan ngomong ngono. Iya. Koyo asu. Iya. Matur nuwun. Matur Mas. ora nesuwi. Nesu. Ngene lho Dik ya. Aku nek nesu mbek wong, ya asmaku Kumat. Lah Nek aku niku pripun? cukokno dhuwit iku lho. Hei, aja ngomong duwe. Kowe tak kai dhuwit. Ora iso. Gelem ora? Ora gelem. Ora gelem. Duwe tak buang ora kanggo ning nggonku. Wis pokoke kowe gak dadi mantuku. Kowe minggat to ae. Sampe aja ngono, Pak. Mengko. Rati wani karo aku. Ini aku wong desa wani basan ra duwe apa-apa. Nek aja ngono ki kelakuan. Sabar, awakmu proses dadi cah apik. Syukur aku gak gelem mantu kowe. Ngerti? Kang Mas. Ana apa? Lah niki yogane cantik. Ayu lah duwe Gusti Bupati, sampean kok mendadak? Mestine lak yo kirim surat apa telepon dhisik. Apa kok nganggo kirim surat barang yo? Lho yo gak apa-apa. Gong Aryo Kadir. Napa? Aryo Kadir. Jenengku dikeki Haryo saiki. Lho, awak Temenggung kok. Oh, Temenggung niku Haryo. Nganggo Haryo. Mboten Temenggung Kadir ngoten. Ora nganggo Haryo ben mudak gak. Tapi sing apik dikeki Su. Su. Su Kadir ngono. Oh, Haryo Sukat. Ah, Nika. enten apa? Iki mau aku ki pinuju liwat ana kene kok ana rame-rame iki ana apa? Enten rame-rame. Anak kula niki lak lara. Ha. Kula ngenekne sayembara. Ha? Sapa sing iso nambani anakku? Tak kawinno. Bareng saiki tak ndelok. Ah kaya ngene anake wong gak duwe. Sing iso nambani. Tak kei duit gak gelem. Heh, tak kei apa? Iku jenenge awakmu ingkar janji. Ingkar janji apa? Lah nek maune wis ngedeke sayembara sapa sing iso nambani iki bakal dijodhokke. Lah iya. Kudune ya dijodhok. Kudune dijodhokno. Nggih lho Kang Mas jenengan ngoten niku jenenge ingkar janji wong jarene mau lek sapa sing iso nambani anake arepe dirabekne kok jenengan ngoten jeneng boten pareng lho Kang Mas. Gak gelem. Gak apa-apa ingkar janji. Karone awakmu kok nampik karo iki. Lah, tak kandhani Pak Bupati. Apa Mas Tunggu? Iki wong desa. Wong gak duwe, wong melarat. Aku lak isin aku. Awakmu nek ora ngerti sakjane. Lho, gak ngerti. Ora ngerti sejatine iki sapa to? Ngerti ku wong melarat. Wong gak duwe. Iki ngono. Percil. Ngomong ya wis do ngerti Pak. Wah, iki percil iku. Wah, iki anake kodhok iki. Iki kok Apa sih? ora ndang rambu-rambu. Apa? Iki ngono tenane putraku. Anakmu. Bener. Yo, aduh. Yo, Le. Aduh jaluk ngapura Le. Wis kene ae Le. Apa katamu? Kang Mas. Anake wong kere. Menika Iya, putrane Pak Buta. Iki klambi to dene bapakku. Kene Ini dadi mantu lho Kang Kene kabine. Kok dhisik ngene bar main tak balekno, Dik. Oh, aduh, Dik. Kang Mas. Yo ngrane. Dipecat. Iki anak Romo. Iki dadekno juru kunci. Kula nuwun lho, adekku sing Ora iso. Ora iso. Aku CEO. Ayo, ora iso. asal lali karo Bayu. Ora iso. Bayu apa? Aku mbok seneni tok. Ora mungkin aku gelem karo awakmu. Kandha katresnan kula. Berita kehilangan Apa? Eh, telah ditemukan bayi kecil
Aduh. Lah iki sak jaranku kok wujud kaya ngene. Dulur. Ora iso. Aku ora duwe dulur kena kanker. Lah sing ora duwe. Eling aku dulur. Ora iso. Iki mbakyumu lho, aku yo mbakyumu lho. Dulurku mong sita ya Ramaku. Si Sentot Harsono. Kuwi kan niki anu anake Sao niku. CEO. Yo, Aku dulur. Mbak Yu. ora iso. Rama. Kok kabeh-kabeh dulure sapa iki? Awake dhewe iku sak keluarga wong papat mosok awakmu lali, Mas. Iki apa jenenge adik dhewe sing paling. Iki sing ragil. Ya ampun, ya ampun. Mang mulok. Iki lho nyapa kowe lho. Aku dadi seksi mau. Wis ora dadi jarane ndungkruk. Aku dadi seksi. Iki Lho, mau aku mbok usir. Lho, Mbok usir mergo jare sapa? pas lali. Aku mbok usir. Pas kilap pas Sing usir nakal. sapa? Mau. Latihan drama Mas mau. Lah apa? Iki mbok jare mbok corek teko Romo. kakak. Piye. Pun ngeten mawon. Nah. Serane niki niku mandange kula niku tiyang sing iki mandange kula niku tiyang ora duwe. Ning kula mboten napa-napa. Iya. Kersane wong iki sing penting legowo. Lagi ngoten ta? Ya, Kita iya. mboten usah kula pikir, mboten kula pikir niki. Mas aku dinyek karo iki. Dinyek karo iki. Aku kancamu iki ngomong jajal lho. Jajal wong-wong iki. Sing penting sampean ya ngono, Pak De Girin. Pakde kirin. Pak De Kadir. Sampean lak ngomong kuwi dikekne anake ya dikekne aja ngingkari janji. Iya, Kapan-kapan aja ngono nak. Aku nyeluk ngapura, Dik. Wis to ojo kuwatir kowe nek dadi mantuku tak bukakno toko besi tua, Dik. Yo. Kang, Pun Romo, ngoten Romo kula Romo. Jim. Loh, aku tak mudun sik ya. Wis kowelet iki lho. Bosek ngene sik. Sampeyan Wis, wis lho ngene. niku anak sampeyan entu anak aku lho. Nah, pokoke sampeyan Doro iki. Padha nyetrum. Aja nyetrum kok aja. ngene ya. Sampeyan iki Nek Jawa. iku sida dadi mantuku. Sampeyan gak usah modal. Kowe aja ngetokno dhuwit. Lah terus Awakmu aja ngetokno dhuwit. Lah sing ngetokne sapa? Aku yo gak ngetokno. Lah sinten? Lho njaluk sumbangan wong-wong iku lho. Iki apa neh? ya ora. Asine dudu dokter. Run, waras Run. Tak omong kita, rokokmu enak ta. Pak De. Ora tau rokok yo jajal rokok bareng. Pak De. Sokor. Mbakone mbako sing mangklek kok. Iki mbako apa iki? Es teh. Sampean mudun, sampean wis entek, sampean wis entek. Es teh. Sampean mudun, sampean wis entek sinmu wis entek iki garek penjelasan. Yo matur nuwun tak mudun sik. Mudun apa? Wis kowelet lho Kang. Es teh. Ora urusan. Tetep ning kene. Sesuk ning brondoli dadi ning ngene iki. Es teh. Pun, pripun iki? Sampeyan mudun, sampeyan. Golek tambah honor, Mas. Mudun. Wong tamune ra nyawer blas lho, Mas. Wes, mudun. Pun, pripun? Ndorot. Diputusi? Romo, pripun? Mula besok meneh kuwi aja sok sembrono. Inggih, Kanjeng Bupati. Aja dupeh Nggih. kae anake wong ra duwe. Nggih. Ning nek kowe wis janji, Nggih. kudu kok tetep Tepati. Nggih kula nyuwun ngapunten nggih. Kabeh niku saking kelap kula niku. Kelap. Kelap lho basa. Lah sing bener apa? Kilap iso kelap. Kula ugi ngaten. Iki cangkem-cangkemku dhewe yo ben. apa? Kula ugi ngaten Pak Sendrot menawi kula pun nyonya percil Romo iku. Lah iya jenenge Sendrot lho. Romo. Doro Bupati. Ndara Bupati Sentot Widato. rikala riyin kula sampun nyonya Mas Mas Percil menika ning kula niku mboten gadah niatan kula ikhlas saestu ngopeni Mas Percil menika. Lah ya ngono, kudune kaya ngono kuwi. Nggih. Yen ngoten nggih. Kabeh iki wis genah. Kowe wis lila anakmu entuk anakku. Nggih. Tegese wis ora ana perkara sing Boten wonten Pak kali Bupati. goleke dina sing apik. Nggih. Kanthi didongani sluman. Selumun selamat. Ya, Cok. Lho gak dituk-tuk karo iki. Sapa neh? Metu maneh. Wah, Apa neh iki wis arep tutupan iki lho. wis luman Slumun selamat tunda.
wong iki jebule? Urung bar, Mas. Wes bar. Kate golek apa? Ini pun closing, Pak. Pengumuman dari rekan-rekan Banser. Ada apa? Malam ini haul Gus Dur ke-16. Iya. Serius. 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 Malam ini guyon maton. Nggih. Untuk besok malam, tolong maju. Malam ini di depan Museum Islam Indonesia. Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Mulai ta, Le? Wes mulai kamu bar. Derek pindah nggon. Rong bar iki. Nyapa ngurusi kuwi iki lho, ngurusi iki lho. Karo arep mulai kok. Wes ta. Iya. Mosok anak sakmono nyuwun adik. Ya lagi malah nusul. Ayo iki lho. Pengumuman bagi masyarakat Jombang, kita ucapkan terima kasih kepada semua panitia dan para reomo yai, bunyai yang hadir, panitia semuanya atas kerjasama malam ini yang hebat. Berhubung malam ini pementasan drama Soka Percil CS sukses, sing perlu dicatat. Besok malam Wis dawa neh. ora enek apa-apa dadi.